Mate cedul kok tancep ki apa kowe apa? Jarene aku dadi Janaka. Alah-alah, jangan nangka kok piye? mesti ngono lho. Kok katongen kaya tetean ngono kok. Lah wong lakuke ki mau pamitan bojoku. Pamitan ngapa? Kowe nganggo klambi ngene dadi apa? Bu, <laughs> anuso, anuso uh -huh. Aku dadi rol ki engko. Benar iku to ki? Aku ki wah aku cerita bojoku yo aku kok rol. Sing peran utama ki aku. Nek apa? Keris empu Gandring. Lah <laughs> oh, potongan kaya rongkol. Lho. Lah kan paling tokoh pentingnya keris. Ya bener keris. Lah terus lah nek wujudmu dadi keris iki kok arep dadi pendhok ngono apa piye? paling ora kan sing isoh lenggok-lenggok -linggok Mas. <laughs> lenggok-lenggok kok kaya eluk wae lenggok-lenggok. Mas, Loh. Mas. Piye? Yeah. Ngerti ora? Ngapa? Su mudan barang. Loh, kene ngerti cuaca-cuacane iki nyat usume udian. Yo, no, ning nek padha piye-piye usum padha sedih nek aku seneng yo. Oh. Lah ngapa sebabe? kan mewah. Sik to. Ngarep mewah. Kok mewah ki apa ning kono kuwi ana apartemen apa? Lah apa? Mepet sawah. Oh, alah mewah kini mepet. <laughs> Jadi, Om Mahmudi ngadep sama? Iya. Kayu ngunuk kui jenengnya malah suasana sing kepenak. Oh, tenan sabun, sabun waya bergimis ngene -nge. uh, kui, suaranya kaya uang tabuan, kaya. Kok iso kaya uang tabuan? <tuk> oh, kleru. Kacat, <tuk> kleru kue. Piye, kowe kodhok ta? Hmm. Nah, kodhok kuwi sak tenane kuwi duwe jiwa marketing sing elok. Sebab pe, eh? lho kowe ngerti kodok ijo ta ora? Tenan ora? Ning nggon sawah kuwi akeh kodhok ijo. Iya. Lho, kodhok ijo kuwi nek swara nek nyuara kuwi tawa kok piye? Rokor-rokor. Piye? Rokor-rokor-rokor-rokor. Rokor-rokor-rokor-rokor ngono kuwi. Sing cile iki ya rokok-rokok. Lha opo? Ora korok-korok-korok. Lha kodhoke iki kowe apa? Oh. Om kadoke kono lho. Sing ngono kuwi sing Ember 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 ember. Ember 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 ember. Alah alah. Kuwi ember. Lah opo? Ewer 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 pancen Ya pokoke kadoke kowe. Oh iya. Aku Cebong Cebonge. Nang dipiyek-piyekke kadok iki nek karo aku, "Oh, Dharma Bekti, kok isoh? Iso mudan ngono." Kadok iki karo "Wah, tanggung lamu." Kok ado ijo yen ngono kowe kerep nyuluh kodok. Kerep. Eh eh eh. wah santai aku lawuh gampang. Gari golek ngarep omah, Ngarep omah. Ya eta oke. Ento. Terus teko ngomah mbok masak apa kok? Tak masak kisweno. no. Sik to. Kodok kok masak kisuwe piye to maksudmu? Bojoku ku lho dimasak cara pro dadinan ka lho kecap tauco. Ah jenenge Ngono kok jeneng pengalaman toko kok. Ini lo jel maksudnya, kodo ijo kuwi dimasak suweke Kok ke suwe, pijet aku maksudmu? Lah iya, suwe ke. Ini, oh. seng masak bojo kuwi, masak ke suwe. Oh. Masak e ke suwe. Kenal lo? Oh, bojomu ke masak ke, suwe? Suwe. Dari ngono iya, boja disebuk, kenal lo? Lah, awang iya. Kowe orang tekan BTA, kowe wes ngeyel se. Loh, seng ngeyel sopo, wengkene ke genah, ini Kowe tak Ngomong-ngomong yeah. soal kodhok. Hmm. Kowe kodhok ijo kuwi sing mbok cekel. Yo. kan kowe kerep nyula. Mm Heeh. -hmm. Lah, kowe tau nyekel sing paling gedhe iki sepira? Ya paling ora ya Bal pol-pole sak telapak ngene. Kuwi sing paling gedhe. Mm Heeh. -hmm. Marem kowe tok limo ngono wis nggo Ngur rong Iya. Yeah. Sing yeah. uh... ngomong-ngomong ya. Iya. Yeah. Jenenge kodhok ijo kuwi. Mm -hmm. Saking gedhene. Kuwi nek mencolot ki meter. Sekali mencolot. Ya, paling murah 100 meter. Nah, Kamu kok, kali bengawan kayaknya, ombaknya telung 100 meter. Ya. Kodoknya nyabrang kali bengawan, mencolot pengk pirot. Sobohnya pirot? Dawanya. Ombaknya? Yang mencolot. Ya? 100 meter. 100 meter. Hmm. Kamu kok harap nyabrang kali bengawan. Lah, kali bengawan kayaknya, ombaknya telung 100 meter. Kodok mencolot pengk pirot. Ya, karena pengknya, orang ahli matematika, ya pengk telung 100 meter. Ah, oh. ya kleru. Tapi iya toh, 1 meter, meter lebar telung 100 kan mencolotnya per 1 meter ya, peng telung 100 heket. Ya, kleru. Kok isa? Ya, Yo, mencolotnya ya gara cukup peng pisan. Loh, kok isa? Peng telung meter lho. Ya, peng pisan lho. No. Sebab apa? Nek Banyu terus ngelangi dek eh, apa Nek Banyu harap mencolot. Tuman kue kodok Nek Banyu mencolot. Oh iya, iya. Nah, —Ada ngono aku yang bales jaiso. —Ala balesan? —Kodok. Itu nah. yang tanggul. —Heh, si togulnya apa yang tanggul? —Mbawa kita golek cuket, Pak, Pak Raruh. —Ojo mau ayali, kodok ini, <laughs> kodok ini pinggir kali. Ini —Pinggir kali. —Terus kali ini doangnya tolong atuh sekat. —Tolong atuh sekat. —Lau mbawa mencolot, ah. sing ketekan banyu apaan isi? —Kodok ini mencolot sing tekan banyu? —Ya kodoknya! salah. kok iso salahe lho. Umpama kodhok iki kok ah. Mencolot umpama mencolot ning banyu, mencolot ning banyu. Sing kena banyu opone sik? Ya kodhoke toh. salah. Lah piye toh? Ora ora kena banyu kabeh. Loh, loh. iki? Kok iso? Lah kena banyu opo? Iki kodhok. Ah. Umpama mencolot ning banyu, iki nah -ah. opone sik? Le kok dake ta wong kuwi umpama lha mencolot kok kodake aku ra ngomong umpomo mencolot lha nah, kodhe iku ra mencolot umpama ya umpama lha kok kowe ngeyel karo kodhe wong kodhe wis tengok-tengok nang kono kok aku gak habis pikir lho ngene iki habis dong gua mahasiswa lu ngeyel alah alah tenan po iya no matematika mu apik apik wah aku ya percaya wong kuwi ki jare Biki ya Paham pelajaran opo-opo? Iya, no. Aku kru-kru-kru Nek, guru nilai matematika, Pangan. Pangan? Weh, hipah, yo, pangan. Hipah tak pangan, IPS tak pangan, ah. Bingi, Bengi, Bengi, Ipek, weh, tak pangan, no. Oh, tak sampel, engkau. Maksudnya, tak pangan juga, Oh, oh ngono, kepinteran nih. Kepinteran nih. Sopi pene di pangan. Tetehkan. Di? We ngerti, Boyolali. Ya. Pasaran sapi ke, sapi mesti okeh banget. Ya no. Dilala harap kirim neng palur. Ya. Saat trek wi mamat -ma sapi 10 pokok hmm. karto suruh mencolot telu ijik bira. Sapi ni? Sapi sepuluh. Ya. dhuwur dua trek. Ya. Pokok karto suruh, wi mencolot telu, ijik bira sapi Wah cukup. Tapi bodoh banget dan 10 mencolot elu ya, Cik. Pitu. Hah, kleruk. Tapi iya taku, Ki? Itu ngamu, Ki? Sepuluh. Hah. Mencolot elu. Hah. Iya karanya pitu. Hah, kleruk. Tapi iya? Iya, iya Kok iya? Gawang, Ki. Gue jel sapi ini kaget, mau belot kok. Wah, <tuk> orang mencolot McDonald's kok. Iya neng trek taku, Ki? goblok, mentok aku. <tuk> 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 Gue nung iya hitung-hitungan umpama apa? ganti, tak, ta, ta, tak, tak koni ganti weh tak kono weh, mbian tau nont neng, neng kebon binatang siwadari ngerti ora roh lasa iki kan dipindah kono jane gajah iki jik neng gini waduh sopa, ya urah yuk gajah isi neng kono urah percaya gajah iki neng gerah wisata oh, waduh seporah mungkin noh urah ngerti tok weh urah ngerti margoni gajah ini delik Jare ning kene, ning delik. Yo ra mungke kok delik piye? Ora percaya? Yo ora golek ana. Engko Sik, sik to. Ning kene iki ora enak ya Del, ana. Oleh no. aku ket mau teko yo ora tau. Ora petuk to? Ora. Gajahe delik. bare SMS aku, aku nonton topek lu Mas ngono. Ora enak gajah kok SMS iki apa yutuman. ya tuman. Lah ngeyel kok, Kang. Ngopo? Iki sejiji sing dirembuk. Ala padun arep utang kowe. Pikiramu mesti anggure nang anu kok utang. Lah piye? Aku ki ra ya wis anu. Rada anu piye? Aku ki jane ngeser bocah. Ngeser bocah? Ii. Hmm. Kowe aja sembrono lho, kowe Waki... bocah wedok wayu banget sajake dheweke iki karo aku ya ora seneng. La kok ora seneng kok kowe PD lho. Lah saking aku kepengin. Oh. Ya ngono kuwi ya di nganu ta nganggo cara. Nah. Ya dikulinake kumpul, dikulinake petuk. Dadi wong kuwi anggere pakulinane ngono kuwi engko bakale tetep seneng. Bocae kowe ngerti ngopo? Wah blengah-blengah, cilik ceking. Lho lho sik to genter apa piye kok cilik ceking. Ha oh, wong kuwi kulina nggo nyekek ge jambu kok. Kowe iki mesti siyo-siyo. Lah kok cilik ceking? Bocah iki awake apik lho. Oh. Sakmene sirahe sakmene sik tosik to. Kulune sak. Eh, eh sikta, Kok sak menono ki apa? Bocah iki dhuwur. Oh, dhuwur. Dhuwur leci. Teci. Teci. Eh, eh, jaluk tulung. Sikta, jaluk tulung piye maksudmu? Bocah sing tak senengi ki ben gelem karo aku Oh, dadi critane iki Jangan-jangan ini berbeda keyakinan, tahu. Kau mm. yakin gelem dia yakin mau. Oh, rumah suhu keyakinan, ya, Garmalam, Bimuwi. Lebih. Aku kan senang banget. Lo lewat, ya. Gak ada Lah, mulauku, iya. Kita, loh, hmm. Alah, ini, rumah masalah kau yang guna ini, gampang. Tenang, ini. Kalau di Sumelang ini masalah kau wejoh. Tenang, po. Iya, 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 ditampil, iya, gue Iya. Kalau orang kok, iya. wis, baca. Tumanceping kalbu, kowe seneng tenan. Tenan. Ya omongi. nek masalah bab kaya ngono? Kowe golek o cara. Kowe nembango bolo. Kuwi engko kowe dikai cara. ngerti bulu. apa ora kodange bolo? Bolo ki Weh, aja medeni ta wong ki bojone Loh, tenan. Mak iki weteng kuwi Loh, sapa kodho? Yo, lah piye? Malur mak ki julmahetan. Bolo Nek perkara Cawa wedok sakmene no. Tenane. Lah ora percaya lho. Lah bojone saiki ning ndi? Lho, lah aku ora dilongkas rene. Nganu wae, opo enten ana ta? Aku tak golek gorengan. Heeh. Kowe yen bulu toto ya kowe njaluk tulung bulu. Tenan ning kuwi mandhi tenan. Alah, mandi engko nek ora mandi ya adus. Ya raup lah paling <laughs> ora e, ya. Kowe iki teko ndi? Tak golek gorengan sik. Heh, enteni kono lho. Iya, tekan bulu tenan dadi bojoku. Ih, karo njaluk apae tak turuti. Kebeneran. Baik-baik. Aduh. Piye? <tuh>, yeah. Heeh. Hmm. Kepinginan apa Iya, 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 iya. Lah, iki malah keblok karo atikku eh tiwas kepeneran hmm. oh, oh, oh. aku ki jarine boga heeh aku ki gandrung karo bocah hmm. weda heeh jarine kok tulung kowe oh nah kowe, kowe ki jarine kondang dukun sing iso gawe pegatan ki kowe lho kok sing dukun gawe pegatan piye to kowe sing marahi iso ngeletke ngene nah nek nah, urusan kuwi ki ke kecil tenan yo lho Sing penting bakune apa-apa ku aja luput, aja uwal sangka japa mantra kekarapan. Lho, aku kon nglakoni piye gelem? aku njaluk tulung. Iki nglakonine sederhana. Piye? Ming nang tembung thok. Heeh. Wae, iki apalna ya. Yo. Kuwi duwe kekarapan kuwi tenanan apa ora? Tenan no. Aja nggo main-main lho ya. Ora. Tenan, tenan. Oh, Iki japa mantrane iki ming telung podo. Apa? Wel keduel tulung dangdet tulung dangdet. Wel keduel tulung dangdet tulung dangdet dangdet tak tung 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 delah. Dangdet tak tung tung tung. Iki jane arep gandrung par, perang. Iki japa mantra kok iki sing paling mandi iki wong. Oh ngono. Oh, oh, Lha wong kowe kancaku ya tak kei sing ampuh. Wel keduel. Wel keduel tulung dangdet tulung dangdet tak ketundang. Tak ketundang. peng klenting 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 ping telu kuwi opo so, ini... kui ra bi karo jaran opo piye kok ra bi karo jaran kok klenting klenting kuwi kuwi japa mantra tegese iki japa mantra sing paling mandhi ya iki oh. ajiku si jaranku yang ajiku si jaranku ya wis wis tak asmak wis dar wis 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 tak arek maca nah, nah. dunda kok male men eh nah. lho iki sing, sing jurus ketiga iki oh, mah lho tulung dandet tulung dandet tulung dandet tak nah nah, nah. klinting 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 terus klinting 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 ha yeah, wis ngono ya kowe apalno sik coba tulung dandet wel kedual wel kedual tulung dandet to oh. kandani <laughs> kowe iki dut Wel keduel, wel kedual, tulung dandet, tulung dandet, tulung dandet <mah> <mah> oh, coba... oh, well, tak tutung. Tulung dandet tak tutung. Nah, nah. Nah, nah. Yeah. Klinting klinting klinting. Satene sak pincu elek. Lho kok tekan. Iki jopo mok poko-poko ya. Wel keduel, tulung dandet, tulung dandet, tulung dandet, blandung tak tutung. Nah, nah. Eh? Wene puto es mandi neh. Heeh. kontal kantil gandul. Wah kewedi kuwi. misalkan kuwi urung mandi, tak tambahi jurus siji singkas. Apa? Til kontal kantil gandul. Uh -huh. Til kontal kantil gandul. Pentolet ketok gentong. Aja nyengenge saidon iki kobong kowe. Wong wis kok Berarti <laughs> ketemu wonge uh -huh. langsung di <laughs> bel ketua. <laughs> Tulundandhet well. tulundandhet tulundandhet la gentak kluntung. Klindil-kindil nah, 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 klindil-kindil. Terus keempat tokke kuwi mau. Cil kontal kandil apalne. Apalne. Ah, eh, lu ora melu. Lah iya kuwi apane? Sucae didepke langsung direbut kuwi. Oh, wis langsung. Sing gol opone? Wis terkindil-kindil ora tok sing gol. Samsaya tok sing wah katresnane tumplek bleb. Matur nuwun di Mas. Ning aja nggo dolanan lho ya. ya. Iya dimas. Ya wes tak tinggal sih. <laughs> iya jawab. Bel kedua, klinting klinting dandut. Eh, bel kedua, lundung dandet, lundung dandet. dander Dandun tak tungtung. -tung. Nah, nah, klinting klinting klinting. Kir konda kantil. Kok kantilnya mau kurang apa loh? Dirong ndak gandir men apa? Laki mati wong. Eh bocah kok iso ireng rata ngene ya. Dek. Oh, katarak ya iki. Dek. Are melirik ana entek Aku ki ngeser kowe. Rene iki lak mlaku-mlaku. Hm. nakun hawa ning kok sajake rada mendhung arep udan. Oh yo. Ora Bali kok yo ora wani ya Bali cewek. Wah, kedua. Lumtung dandet, lumtung dandet. Nang tak tuntung. Nah. Nih, eh alah kok yo ora. Klinting-klinting-klinting. <tuh> Odi. Oh, Ola kowe kok yo pindah to yo. Lah apa? Menengo aku ki wis kok tak jengken yo to. Bek ketua. Tuntung dandet, tuntung dandet, lan duntak tuntung. Neh, neh. Klinting-klinting-klinting. Tak kendal. Ding neh eh ah, hewan kok adem banget ya? Dilkontakan dil kau tak akan dil. Dilkontakan dil kau pia mau lo? Dil kau dil mau? Eh. Dil kau tak akan dil. Kowe ini lagi dilaku. Dil kau tak akan Aku kok saja, Ewes tahu ketemu kau. Modal eh, Kenna dhelo. Ora aku saiki wis so tau ketemu ning ndi ngono lho. Nek munih ketemu kowe karo aku adus barengno kok. Eh, apa yo Mas? Ya, pak ning bare cambang ta. Eh, kowe pas tuku gorengan aku nyolong tempemu jhelo. Oh, tempe apa oh, oh, iya to, Mas? Alah kandani Eh ora ngono lho, aku wis naksir karo sliramu. Kowe naksir aku? Iya, Mas. Ya, lho mbok ayo. Ngopo, Mas? Ah, yo wis rasah kesuwen. Mas yo. Salin ya. He he he. Ayo. Ora maksud iki lho ning ngenake ngono kae oh, terus di kae dinikahke. Kowe kalah no. dadi kowe tak ape bojo gelem ten, Pak? Yo gelem mesti ayu sur, le, <laughs> oe malan kok keriyen, Bang? Lele ang a tengcun legris. Kule. Ana ne lho Mas, aku kuwi lho mbok jo mbok ono aku terus dadi gogol atiku. Ora sabingung Yayi. Seng nabowe wa yobingo wang aku nembang opo yiracet rong ye. <San> <San> Mamanesmu, Kangu, Laki dati opo, Bakur loli. Orang-orang. Aku ke janjron karo dirimu lo. Kue ken umpamane, Kue A kandidas. Aku ken dedes. Aku, ken dedes. aku ken, Udah jengkel dedes. Kepiye kabar hotelmu tutup kok ora? <Gang>, aku kok kan dok kan hotel lo balan lo. Lakan dia sih buka hotel le. Eh. Orang ngono lo. Kang kang tenan lo yo kang. Oh rasa kesuwen. Apa ya diwin kok gendang nikah? Lah ya mau nonton. Kau jaluk kedua anak pira? Aku kepingin nih dua anak Piro yoin. Semua kek. Semua kek. Mm -mm. Kau kepengin dua anak kek. Kau kawin no karo kucing wae. Kok karo kucing? ngene karo kowe. Jang. Wis cah. Piye Mas? Piye? Cacak ora wae. Ha wae, cacak e. Dudu. Lah kok? Kanca Oh. Kok salah ni. Piye, piye, piye? Nek ta. Iki sing bok arepke? Ha iya ana. Aduh, aduh. Eh ora tak omongi. Wadune kowe meri ta. Perutmu suwek ora. Kowe pengen weh. Sing pengen sapa? Kuwi iki kok. cantik ta. Yo ngerti ning maste ngene. Calon duk. mas Gude. Yeah, nek calon. Sesuk awake dhewe piknik, Dik. Oh, piknik ning ndi? Rencanane piknik sing oh, ora padha karo menungsa. So. Lah nek kok ora padha karo Kek nek nang krendawana. Heh, krendawana ki alas sing mesakar mbuk lethake ning kon alas ya ora pen. Kuwi ora tak lethake mung are tak obong sithik ngono. Lah kaya menyan opo piye kok. Alas padune kuwi meri. Sing meri ki sapa ngene lho tak genahke. Piye piye. Nek carane ngene ki malah kok tambah perkara lho, Dek. Lah apa? Kok lah ngopo Aduh, aduh. Iki ki calon garwaku lho. Aduh. kulup apa aku pecel lu apa ya lah kita ini sambil pecel aku mas tak gelap ada wis ada di manten aku ini bagian hiburan aduh aduh tarupe pitung pulau meter persegi lho lho saya tahu kue arpe karena apa lo po tarupe itu lasan syukuran aduh aduh si bolo mau deh di orang aku ya sekarang bolo ini aku nanti lo bolo Aduh, aku curiga kowe Meri kowe. Wah, wis, wis. Kowe iki ngawur ra kowe iki calon bojoku. Ya ngerti, bojoku ditinggal aku ning ngendi mesti oh, karo kowe. Aduh, aduh, ono oh, Potong padi. Potong padi piye to? Ramai-ramai kuwi lho. Kene lho. Piye? Are mau dijaluk nyek nah, <laughs> abu jagwila kepengen gandrung karo wong wedo haa, oh, buk kisarono pancuk tak kisarono, jopo wis ngapal wis ngapal ke, kama jopo montro ni banget sejaluk dewe-dewi lu yo? ijo e, no aa ijo nana? eee opo-opo johan waku lu yo? do ya jelas layo ki bucahnya seneng he, we setuk judo ne ya? la sapo to? layo raruh, lu kaya tekono dewe we pengen kenalan bu sejaluk kenalan maturnuan kulombolo hehehe <laughs> mandi tenan dewe seneng dewe Ora sangen jeneng pengen. Aku ten sematenan hey, hey, lho Mas Darok hey, hey, kowe Mas Kugel. Iki hey, lho, hey. kuwi garwaning ingsun. Kuwi bojoku. Ala kowe mung aku ngaku. Lho, iki. Iki bojoku. Ya iki sisihanku. Lho lho lho. Kowe mau tak kei japa mantra kuwi aja dienggo macem-macem. Aku ora macem-macem mung sak macem, -macem mong, iki tok. Oh, ya bener. bener. Bener sa sak Ora macam-macam, Dek. Lho, kowe iki piye to, Kang? Lah piye to? Iki iki bojoku. Lah sing loro sapa sing dikarepke? Gudal sapa ya aku ya ramu. sik disir mau kok. Iki jare sapa? Si, lho, iki bojoku. Ora neng tulisane bojomu. Ora neng tulisane. Ana neng nggon ngisor rudel. sarang nyamuk. <laughs> Aja ngawur. Kang, piye? Genahno nek iki bojoku. Del, bie. Iki-iki kowe wis tak omongi mau. Oh. Yen bulu kuwi duwe loro mah. Oh, mah kulon, mah kidul, mah Lah iki sing tiba mah etan. Sik so, tak kenal ora karo menungsa kae? Uh, ora no, kenal. No. Heh, Sang Kuryang, ruwono. Sang, eh, eh, sang Kuryang nggase kuwi. apa? Kok iso teko Sang Lah kae iku Jawa Baratan pikirku ya Sang Kuryang. Heh. <laughs> <laughs> <Hey, laughs> Iki mbok kesar atopo? Lutan kae bijapa mantra sing paling jitu paling ampuh mergae kok gudal kuwi kancaku. Aduh, bosok, bosok. Aduh, opo? Kudu mbok sadarke mbok tabani tak goleke banyu sik. Wis, golekno sarana sarana supaya sadar. Ah, kowe do karo bojoku. Ora kena. Lho, tak totoi. Opo kuwi? Apaar mbok tatae apa? Ta -pa, -pa, apa? Kodit, ditabani sik. Peran niku pripun? Anune, Pak De. Opo, Cok? Are mbok tatae apa? Sak dumuk bumi. <laughs> <laughs> lah ala ala ala. Ora arep yen kowe arep ngerayah. Titianku. Eh eh. eh Katitianku eh, durung tau. Sisianku, sisianku. sisianku. Oh, japa mantra sing tak wenehku bakal ilang. Sak deksak sak pocapmu bakal ilang, bojoku bakal sadar. Lah Oh Bojomu ora eling kowe lho. Aku pokok men ora tau masidil ora kudu mbok mbok kei syarat gen supaya. Lu ngono Di Mas. Piye? Ya ya. Aku ora karo Mas Gudil wong. Eh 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 Ari. Aku ki oleh kenal. Eh nek cetokane jenenge Ari ta. Ya mbok ya tambla apa sapa Jinem. Ya, nah. enak loh kok jinem. Jinem kwe matune tengkrang krok. <laughs> eh, eh, eh. Wah, sedih apa li ji Aku iwe tahu tuh kwe, Mas. Wah, boleh. Nanti sekarang iso, ini tetap dati buju ningsun. Eh, iso orang iso, bujumu kutumbuk tambah nih. Ayo. Nih orang bujuku tambah nih, mari. Adam mbah Dukun sedang ngobatin pasiem pasiennya lah iya cek naban iki dulu repasi yang oh, eh, no. eh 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 oh, katanya. sakitnya Napa? karena dikuna-kuna <tuh> tetep terus aku sampai ya, kamit ya, makin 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 mulut bahaya baca mantra mantra apa? dengan segelas air putih lalu pasien disembuh. wes itu dunia mari loh wah jan ngapa? sing tenang Wis. Lah sing kowe kowe kok laporan aku iki kok opo? Wong sing gadrong kono ni aku. Wes opo mantramu rampung? Eh, iki koclok ya. Lah piye? bojomu kok sing semprot kono. Lah buktine saiki bojoku sadar tak. Ora ora, ora iki jane apot iki mau. Eh, enek ngopo to? Ja, Jadi lagi bogak toh. Lo kelingan. Lo lagi ya. Lagi apa? bocahku. sih kan Sadar saiki, Kue kenal bujaku ini siapa? Sadar ya sadar neng kecengmu menghilangkan, <laughs> menghilangkan konsentrasi. <laughs> aku sakit hati loh. Mulai. Baju sisiran. Kau ora dadi daya iki mau yeah. kepunjulan pun kakang lingke ijopo montro mantra saehingga kowe katut terkindil-kindil karo sing jenenge aku ki katut so kan iki gudel iki diapurani gudel iki sing aku sekatut kan lha kok kowe aku heh kok sekar kowe sing sekatut aku so melu aku Loro hatiku, hatiku ke loro-loro. Raksane. pacar buto. Anjir aku. Orang-orang apa yorakiling kan aku ke bujuni kang bulu. Ben balik araku. Dunga ni gini. Oh, jauh dunga nono. Ara bales. Raksane ara bales. Oh, jopo montokura bakal mandi. ada mbak dukun sedang ngobatin pasien konon katanya sakitnya karena diguna-guna eh eh Kang Guta, sebenarnya coba balen baleni menah ya ngunuk lo rapet sih aja mbak menah ya iya bener aja mbak baleni, aku lah seneng ngunuk aja di baleni, bener gue iya tau seneng karo mau midon ya mau wadah gue aja aku ya iya ini kena Tak ah, kosong nih. <laughs> Wes, man. Aku ki arem balas. Dadi konek. Dales, dales nek ayo. Aleso so, are ales so, balas. Oh, Sambil kumat mitulut bathukun baca mantra. Dengan sekelas air putih, lalu kabeh ki nek didelok seduluran kuwi kudu eneng tata to carane. Iya apa ora? Iya apa ora? Aah. Oh -oh. <laughs> nah, hmm, lalu pasen Buasara. Lalu pasien, Cik. Hah, lalu pasien disembur. Entai. <laughs> mbok japa mantra apa baik karo japa mantramu sepisan mesti rampung. Wong kuwi dadi masalahe staf. Ada kaya ngene ya kok. Eh la kan sing Oh, iya mun sesuk dikenalke meneh ya digawa. Wah, ngene dak glan ngene tulung aku blempoken nyai ya. Kok bokon Apa-apa kuwi didelok sik. Kuwi maca japa mantra kuwi tujuane digawe apa? Keterangane kudu sejelas. Nah, ngono aku rak ya ngeser cah wedok. Aku jelas. Lah kok ngerti iki bojomu to? Iya, bojoku. Oh, kepleh-kepleh. Kok yen iki nek keskepleh lho, apa ora kepleh-kepleh? Tau kepleh-kepleh. Apa? Kawer. Lah ya kulina pasangane. Ya ampun gedhe tenan. Kok <laughs> <laughs> gedhe tenan. <laughs> eh, hey, diinformasike anu welinge eh yeah, uh. uh, Pak Sutradara Oh ah. yo, ketoprak Bali Kambang sing ana graha wisata niaga iki ah. mulai tanggal loro Maret kuwi uh, pementasan berikutnya. Dadi tibane dinane nek ora keliru kuwi tiba dina malam jemuah. Oh, dadi oh, sing rutinitas tiap pentas tiap malam Minggu. Yo, yeah. kuwi dipedah tiap malam Jumat. Jumat. Ya, yeah. pasé kuwi sik Minggu Maret tanggal 2. Oh, ya ya ya. Kembangora Pandemen Kethoprak sedaya. Nyau si uninga bile mbolo bibar nyemprot kula. He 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 he. Kethoprak. Tanggal 2 Maret kethoprake tiba dina kemis. Gratis. He hey, hey. kok gratis toh lho iki sing tanggal 2 gratis sing tanggal gratis. gratis oh iya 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 ngono oh, kok malah kowe do mong dhewe oh. oh, lah aku opo eh sak sing ngendi Pak Sutradara para pandemen ketoprak seni budaya balik ambang putra wiwit sasi ngamret maret, maret. gua tak suai ha maret oh maret awit biasane pun malam minggu Gantos, wonten ing malam Jumat tanggal ngaleh. kalih eh kalih isomonga dhewe lak aku kok terus la kok dibenerke sasi Maret benjang mainipun pindah setiap kemis dalu yo, yo. utawi setiap malam Jumat lan wonten kabar gembira ya pilih sinambi pencenian mirsani mm. gratis ya yeah, iya yeah. mboten dipun pendet arta karcis kangge dolipun Kagem balangan daklan. <laughs> <laughs> eh kok kowe <me> usul kok luwih kake lho. Lah ya aja dilemis to lho. Kok jadap dilemis. Daklan kok melu usul oh, kon Aneh lho. Balangan iki balangan opo to? Lah maksude buk muncali kuwi mau. Nyawer kuwi mau. <laughs> Sing muni nyawer sapa dhek? Balangan kuwi mau Palangan menawa rokok kok oh, ora duwit kae pikirane ala. Oh, okay, Ning jan okay. iki diwiwiti ya apa Ngawur wae kok. Wong kuwi tandha tresno. Lah oh, iya pancen bener kangane kanggone. Dados kok menawi kangge mundur wonten dalem kagem kethok tular, kethoprak wiwit sasi 3 utawi sasi Maret pindah wonten ing kemis dalu utawi malam Jumat. Ya. Ayo. disebut tanjakke nari oh ja bojo ku ketemangan ning layu kuwi lajeng ing tanggal kalih menika binjing mendhet lelampan caryos lairipun penangsang wonten rakyat minulyo sakane rakyat minulyo lairipun iki baras jelas Kowe jane ngerti cerita apa ora? Apa ta? Ono, oh ari penak sang kok lair ning brayat iki lho. Brayate urung ono. Jane ora malah ayu kabeh kowe iki kok kowe cara Jawa sedulur ki basane brayat. Oh. Oh iya, iya, iya ya. Disek seni para sedulur. Oh, nah, nah, nah. oh, tidak berpikir dulu. Oh, lah iya. Lah wong kene iki ya genah. Nek on jadi mangkel kalau begitu. Ora usah nesu, pokoknya rapen. Laripun Aryo Penangsen dipun sekseni para braya Ya, ya, bener. Ayo saiki. Yo, Pri. Iki nembang sing Bayuri Cas Panglipur. Yo. Heh, lelakon. Oh, lelakon napa kok. ngerti ngono nek nembang apik. Wah, sing ngendang e, seneng e, kok dip. E, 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 <laughs> Tebang kok apik iki judul apa? Judul kok Oh ya, sing tembang sing gayeng ya, ah apa iki teaternya apa sak sak wis nggih ya sampeyane sa lembang mawon apa geni kleci ucul ya apa ra mboten sakesuara langsung kemawon Ma nempi, <meng> ma pa, Ma lepah, lepah, Urasa bosema, koko bosema, Melak <meng> mahasiswa <meng> Pasal anak aku kena semprot. Lah Jepi.